Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing wekdal menika kula badhe deskripsikake ngenani omah adat Jawa. Omah joglo. Omah joglo yaiku salah sawiji wangun omah tradisional ing Jawa Tengah. Biasane omah joglo iku duweni ciri-ciri payon kang dhuwur lan duweni gebyok minangka temboke kang digawe saka kayu jati. Omah joglo ora mung duweni seni ing arsitektur, ananging uga duweni makna filosofi ing saben bagian-bagiane. Bagian-bagian omah joglo kuwi dibagi dadi papat. Sing sepisan pendopo, nomor 2 pringgitan, nomor 3 dalem kang awujud sentong kiwa, sentong tengah, lan sentong tengen. Lan ingkang pungkasan yaiku gandhok lan pawon. Ruangan sing pisanan yaiku pendopo utawa teras. Dumunung ana ing ngarep dhewe lan duweni fungsi kanggo nampa tamu. Ruangan iki dibangun tanpa sekat. Tegese sifat rinaket antarane wong kang duwe omah karo tamu. Ruangan nomor 2 yaiku pringgitan. Ruangan iki isih kalebu papan panggonan publik. Amargi wong Jawa jaman biyen gunakake ruangan iki kanggo gelar wayang kulit utawa upacara tradisional liyane. Ruangan iki nuduhake yen manungsa iku kudu tetep nguri-uri budaya Jawa. Ruangan nomor 3 yaiku dalem agung. Dalem agung wujude persegi lan tinutup karo tembok ing patang sisine. Ruangan iki digunakake kaluwarga kang sifate tertutup. Ruangan iki duweni teges yen urusan keluarga iku dirembug bebarengan lan wong liya ora perlu ngerti urusan pribadine keluarga. Ing sajrone dalem agung ana ruangan kang disebut sentong. Sentong kuwi ruangan kang istimewa. Ruangan iki duweni fungsi kanggo papan turu utawa istirahat wong kang duwe omah lan kanggo nyimpen maneka pusaka lan piranti liyane. Ruangan iki uga kanggo ngibadah marang Gusti. Ruangan iki duweni filosofi yen manungsa iku kudu tansah eling marang Gusti Allah kang paring kanugrahan. Ingkang pungkasan yaiku gandhok lan pawon. Ruangan iki mapan ing mburi dhewe. Digunakake kanggo masak lan kamar mandi. Iki nuduhake yen manungsa kuwi duweni sifat gemi, setiti lan ngati-ati. Tegese ora boros lan tansah ngati-ati nalika tumindak. Mekaten cerita saking kula babagan omah adat Jawa. Bilih wonten kalepatan kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.